Wassallallahu wassalamu ala majma'in Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi Allah yatawashshahum bi rahmatihi wa ya'udhu alaina min barakatihim wa asrarihim wa ulumihim wa nafa'atihim fid dini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الذين أنعمت عليهم بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma ma waqa'a min gharibil asma'i wal lughati fil abwabi afradahu bisyarhi wad dhabti al wajizi al wadhihi ala tartibi wuqu'ihi fi babi. Fi akhiril kitabi liyakmula intifa'u sahibihi wa yazulu asyakku an talibihi wa yandariju fi dhimni dhalika wa fi khalalil abwabi jumalun minal qawaid. Bismillahirrahmanirrahim. Fi akhiril kitab, ing dalam akhir kitab. Fi akhiril kitabi, ing dalam akhir kitab. Liyakmula supaya sempurna intifa'u sahibihi apa ngalap manfaat wong kang anduweni mukhtasar. Liyakmula supaya sempurna intifa'u sahibihi apa ngalap manfaat wong kang anduweni mukhtasar. Wa yazulu lan ilang asyakku apa mamang. Wa yazulu lan ilang asyakku apa mamang an talibihi saking wong kang nyuprih ilmune mukhtasar. Wa yazulu lan ilang asyakku apa mamang an talibihi saking wong kang nyuprih ilmune mukhtasar. Wa yandariju lan dadi kalebu wa yandariju lan dadi kalebu fi dimni dzalika ing dalam simpenane mengkono-mengkono ma waqa'a. Wa yandariju lan dadi kalebu fi dhimni dzalika ing dalam simpenane mengkono-mengkono ma waqa'a. Wa fi khalalil abwab lan ing dalam sela-selane pira-pira bab. Wa fi khalalil abwab lan ing dalam sela-selane pira-pira bab. Jumalun apa pira-pira jumlah. Jumalun apa pira-pira jumlah minal qawaidi saking pira-pira kaidah. Minal qawaidi saking pira-pira kaidah. Wa nafaisulan pira-pira perkara kang indah. Wa nafaisulan pira-pira perkara kang indah min muhimmatil fawaidi saking pira-pira perkara pentinge pira-pira kaidah. Min muhimmatil fawaidi saking pira-pira perkara pentinge pira-pira faedah. Wa ubayyinu al martelaaken sapa ingsun al hadisa ing pira-pira hadis. Wa ubayyinu lan martelaaken sapa ingsun al hadisa ing pira-pira hadis as-sahihata kang sahih wa dhaifah lan hadis dhaif wa dhaifata lan hadis dhaif mudha'afatin hale pira-pira wong kang anduk. Mudha'afatin hale pira-pira kang den sandaraken. Mudha'afatin hale pira-pira kang den sandaraken ilaman maring wong. Mudha'afatin hale pira-pira kang den sandaraken ilaman maring wong
rawaha kang riwayataken sapa man ha ing ahadis rawaha kang riwayataken sapa man ha ing ahadis minal a'immati saking pira-pira imam minal a'immati saking pira-pira imam minal a'immatil asbati saking pira-pira imam pira-pira kang tetep den percaya minal a'immatil asbati saking pira-pira imam pira-pira kang tetep den percaya wa qad udhila lan teman-teman dan tinggal wa qad udhila lan teman-teman dan tinggal apa annadirin perkara kang langka apa annadirin apa perkara kang langka min dalika saking mengkono-mengkono ahadis min dalika saking mengkono-mengkono ahadis fi ba'dil halati ing dalam sebagian pira-pira tingkah fi ba'dil halati ing dalam sebagian pira-pira tingkah wa alam lan weruh sira wa alam lan weruh sira ing annal ulama asatuhni pira-pira wong alim wa alam lan weruh sira annal ulama ing satuhni pira-pira wong alim min ahlil hadis saking ahli hadis wa ghairihim lan sa'liyani ahlil hadis wa ghairihim lan sa'liyani ahlil hadis jawazu iku wenangaken sapa ulama jawazu iku wenangaken sapa ulama al amala ing ngamalaken al amala ing ngamalaken bi dhaifi kelawan hadis kang dhaif bi dhaifi kelawan hadis kang dhaif fi fadhailil a'mali ing dalam pira-pira utamane pira-pira penggawean fi fadhailil a'mali ing dalam pira-pira utamane pira-pira penggawean wa ma'a hadalan ing dalam sertane iki jawazul amal wa ma'a hadalan ing dalam sertane iki jawazul amal fa ini mangko satuhni ingsun aktasiru iku ngiring kesapa ingsun fa ini mangko satuhni ingsun aktasiru iku ngiring kesapa ingsun ala sahih ngatasi hadis sahih wala adzkuru lan ora nutur sapa ingsun wala adzkuru lan ora nutur sapa ingsun adh-dhaifa ing hadis dhaif illa fi badil ahwali angin ing dalam setengah pira-pira tingkah illa fi badil ahwali angin ing dalam setengah pira-pira tingkah wa Allah lan iku tetep ing atase Allah taala wa alallahi lan iku tetep ing atase Allah taala al-karim kang maha mulya al-karimi kang maha mulya tawakkuli utawi pasrah ingsun tawakkuli utawi pasrah ingsun wa antimadi lan tetanggenan ingsun wa antimadi lan tetanggenan ingsun berpegang teguh hanya kepada Allah wa ilaihi lan iku maring Allah wa ilaihi lan iku maring Allah tafwidi utawi pasrah ingsun tafwidi utawi pasrah ingsun wastinadi lan sandaran ingsun wastinadi lan sandaran ingsun wa as'aluhu lan nyuwun sapa ingsun ing Allah wa as'aluhu lan nyuwun sapa ingsun ing Allah suluka sabilir rasyadi ing ngambah dalan kang bener wa as'aluhu lan nyuwun sapa ingsun ing Allah suluka sabilir rasyadi ing ngambah dalan kang bener ing ngambah dalan kang bener wal ismata min ahli zagh wal ismata lan ing kreksa wal ismata lan ing kreksa min ahli zagh saking golongane wong kang nyimpang
min ahli zaghi saking golongane wong kang nyimpang wal inadi lan angas angas itu menentang wad dawam lan ngelanggengi ala dzalika ing atase mengkono-mengkono suluk wad dawam lan ngelanggeni ala dzalika ing atase mengkono suluk wa ghairihi lan liyane dzalik minal khairi saking kebagusan fi izdiyadin ing dalam tambah wa abtahilu lan DPDP sapa ingsun ilaihi maring Allah subhanahu maha suci Allah ayu wafiqani ing yen to paring pitulung sapa Allah ing ingsun. Ungkapan dari pengarang kitabnya mengakhiri dari muqaddimahnya. Wa abtahilu lan DPDP sapa ingsun ilaihi maring Allah subhanahu maha suci Allah ayu wafiqani ing yen to paring pitulung sapa Allah ing ingsun. Limardatihi maring pira-pira perkara kang den ridhone Allah. Limardatihi maring pira-pira perkara kang den ridhone Allah. Wa ayyaj'alani lan ento dadiaken sapa Allah ni ing ingsun. Wa ayyaj'alani lan ento dadiaken sapa Allah ni ing ingsun mimman setengah saking wong yakhsyahu kang wedi sapa man ing Allah. Yakhsya kang wedi sapa man ing Allah wa yattaqihi lan wedi sapa man ing Allah haqqa tuqatihi kelawan sak temene takwa ing Allah. Haqqa tuqatihi kelawan sak temene takwa ing Allah. Wa ayyahdiyani lan nulungi atau paringi hidayah sapa Allah ni ing ingsun. Wa ayyahdiyani lan yen to paring pitulung utawa paring hidayah sapa Allah ni ing ingsun bi husnil niyati kelawan bagus pira-pira niat. Bi husnil niyati kelawan bagus pira-pira niat. Wa yuyassiru lan yen to gampangaken sapa Allah li ing ingsun. Lan gampangaken sapa Allah li maring ingsun jami'a anwa'il khairati ing sakabehane pira-pira warnane pira-pira kebagusan. Jami'a anwa'il khairati ing sakabehane pira-pira warnane pira-pira kebagusan. Wa yu'inuni lan yen to nulungi sapa Allah ni ing ingsun. Dan yen to nulungi sapa Allah ni ing ingsun ala anwa'il mukarramati saking pira-pira warnane pira-pira kemuliaan. Ala anwa'il mukarramati saking pira-pira warnane pira-pira kemuliaan. Wa yudimuni lan yen to nglanggengaken dan yen to nglanggengaken sapa Allah ni ing ingsun. Dan nglanggengaken sapa Allah ni ing ingsun ala dzalika ing atase mengkono-mengkono min suluki sabilur rasyad ila akhirih. Ala dzalika ing atase mengkono-mengkono min suluki sabilir rasyad wal ismah wad dawam minal khair. Hatal mamati hingga tumekane pati. Hatal mamati hingga tumekane pati wa ayyafalal yen to gawe sapa Allah. Wa ayyafalal yen to gawe sapa Allah dalika imung kono suluk ila akhirih. Dalika imung kono suluk ila akhirih kullahu yasak bene dalik
kullahu ya sakabehane dzalik bi jami ahbabi kelawan sakabehane pira-pira kekasih ingsun bi jami ahbabi kelawan sakabehane pira-pira kekasih ingsun wasairil muslimina wal muslimat wasairil muslimina lan sekarini pira-pira wong Islam wasairil muslimina lan sekarini pira-pira muslimin wal muslimat lan pira-pira muslimat hasbuna utawi kang nyukupi na ing kita hasbunallahu hasbuna utawi kang nyukupi na ing kita Allahu iku Allah wa ni'mal wakilu lan iku sak bagus-baguse wa ni'malan iku sak bagus-bagus al wakilu sapa zat kang den pasrahi wa ni'malan sak bagus-bagus zat kang den pasrahi al wakil utawi Allah wa ni'malan iku sak bagus-bagus zat kang den pasrahi al wakilu utawi Allah wala haula lan ora ana daya saking maksiat iku maujud wala haula lan ora ana daya sumingkir saking maksiat iku maujud wala haula wala quwata lan ora ana kekuatan iku maujud atau kalau mau dilengkapi wala quwata lan ora ana kekuatan nglakoni ibadah iku maujud illa billahi angin kelawan Allah al ali kang luhur illa billahi angin kelawan Allah al ali kang luhur al azimi kang agung wa hadhi utawi iki perkara wahadi utawi iki perkara fi hirisatu abwabihi iku daftar isi pira-pira babe mukhtasar fi hirisatu abwabihi iku daftar isine pira-pira babe mukhtasar kita selesaikan muqaddimah al-babu utawi bab al-awwal kang pertama fi atrafi fi fadilati tilawatil Qur'an wa hamalatihi iku tetep ing dalem arah-arah saking keutamaane maca Al-Qur'an min atrafin iku saking arah iku ing dalem arah-arah min fadilati tilawatil Qur'ani saking utamane maca Al-Qur'an wa hamalatihi lan pira-pira wong kang hafal Al-Qur'an wa hamalatihi lan pira-pira wong kang hafal Al-Qur'an al-babu utawi asane kang nomor 2 fi tarjihil qiraah iku tetep ing dalam ngunggule maca Al-Qur'an fi tarjihil qiraati iku tetep ing dalam ngunggule maca Al-Qur'an wal qari lan wong kang maca Al-Qur'an wal qari lan wong kang maca Al-Qur'an ala ghairihi ma ing atase saliyane qiraah wal qari ala ghairihi ma ing atase saliyane al-qiraah wal qari al-babu salisu utawi bab kang nomor 3 fi ikrami ahli Al-Qur'an iku tetep ing dalam martelaaken mulyaaken ahli Qur'an fi ikrami ahli Al-Qur'an iku tetep ing dalam mulyaaken ahli Qur'an wan nahyu lan larangan an idzaihim saking ngelarakaken ahlul Qur'an an idzaihim saking ngelarakaken ahlul Qur'an al-babur rabi utawi bab kang nomor 4 fi adabi muallimil Qur'an iku tetep ing dalem pira-pira tata kramane wong kang ngajari Al-Qur'an fi adabi muallimil Qur'an iku tetep ing dalem pira-pira tata kramane wong kang ngajari Al-Qur'an wong kang mulang Al-Qur'an wa muta'allimihi lan wong kang belajar Al-Qur'an wa muta'allimihi lan wong kang belajar Al-Qur'an al-babul khamis utawi bab nomor 5 al-babul khamis utawi bab nomor 5 fi adabi hamilil Qur'an
iku tetep ing dalem pira-pira tata kramane wong kang hafal Al-Qur'an. Fi adabi hamilil Qur'an iku tetep ing dalem pira-pira tata kramane wong kang hafal Al-Qur'an. Wa sawabihi lan ganjarane hamilul Qur'an. Wa sawabihi lan ganjarane hamilul Qur'an al-babu bab asadisu kang nomor 6. Al-babu bab asadisu kang nomor 6 fi adabil qiraah iku tetep ing dalem pira-pira tata kramane maca Al-Qur'an. Fi adabil qiraati iku tetep ing dalem pira-pira tata kramane maca Al-Qur'an. Wa huwa utawi babus sadis bahwa utawi babus sadis mu'dhamul kitab iku agung-agungi kitab. Bahwa utawi babus sadis mu'dhamul kitab iku agung-agungi kitab wa maksudihi lan kang den sejo kitab. Wa maksudihi lan kang den sejo kitab. Al-babus sabi utawi bab kang nomor 7 fi adabin nas iku tetep ing dalam pira-pira tata kramane manungsa kullihim ya sakabehane nas ma'al Qur'an ing dalam sertane Al-Qur'an. Al-babu utawi bab asaminu kang nomor 8 fil ayati iku tetep ing dalam pira-pira ayat fil ayati iku tetep ing dalam pira-pira ayat wasuwari lan pira-pira surat al-mustahabbah kang den sunataken. Menjelaskan beberapa ayat-ayat dan surat-surat yang disunatkan fi auqat dalam pira-pira waktu yang harus kita baca. Ada waktu-waktu khusus wa ahwalilan pira-pira tingkah makhsusatin kang tertentu. Wa ahwalilan pira-pira tingkah makhsusatin kang tertentu. Al-babu utawi bab atas kang nomor 9 fi kitabihi fi kitabatil Qur'ani iku tetep ing dalam nulis Al-Qur'an. Fi kitabatil Qur'an ing dalam nulis Al-Qur'an wa ikramil mushafilan mulyaakan mushaf. Wa ikramil mushafilan mulyaakan mushaf. Al-babu tawi bab al-ashir kang nomor 10 fi dibti al-fadhihah dal kitab iku tetep ing dalam melanggeri pira-pira lafaz iki kitab. Fi dhabti al-fadhihah dal kitab iku tetep ing dalam melanggiri pira-pira lafaz iki kitab. Jadi ini sudah terakhir dari muqaddimah dari Syekh Abi Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi Asy-Syafi'i. Beliau mengakhiri dari daunnya dalam menjelaskan muqaddimah yang sudah panjang lebar. Beliau di situ mengungkapkan tujuan menciptakan kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Quran dan juga tujuan beliau itu mengarang yang dengan kitab yang begitu ringkas dengan menggunakan lafaz-lafaz yang mudah difaham, dan itu pun ketika kita menemukan dalam kitab ini lafaz-lafaz yang gharib, lafaz-lafaz yang jarang kita dengar, maka beliau memberikan taklik, memberikan catatan kaki, tapi beliau meletakkan di belakang. Jadi kita sangat mudah untuk mempelajarinya. Memang tujuan dari menciptakan kitab ini yaitu biar memudahkan kepada thalibul ilmi untuk menghafal dan bisa mengkajinya dan bisa dipelajarinya. Jadi catatan akhir dari muqaddimah beliau mengungkapkan bahwa beliau menjelaskan dalam kitab-kitab ini dengan hadis yang sangat sahih. Jadi yang nanti kita pelajari semuanya itu diambilkan dari hadis-hadis sahih. Baik sahih dari Imam Bukhari ataupun Imam Muslim. Jadi ketika kita sudah mendengar hadis sahih Imam Bukhari atau Imam Muslim, maka itu sudah kita vonis hadis itu memang betul-betul bersanad kepada Rasulullah. Artinya tidak bisa kita
curigai bahwa hadis ini ada kecacatan. Ya, hadis ini ada kecacatan yang harus kita hindari, tidak. Kalau sudah hadis itu diriwayati oleh Imam Bukhari dan Muslim, ini sudah divonis bahwa hadis ini memang betul-betul dauh dari Rasulullah. Karena Imam Bukhari dan Muslim ini dulu ketika mencari hadis itu sangat teliti dalam meminta sanad dari para sahabat yang sepuh-sepuh. Ya. Jadi ada suatu cerita bahwa Imam Bukhari itu ketika mencari hadis itu yang dicari beliau adalah para sahabat-sahabat yang sepuh yang sudah dikenal dengan dhabitul kitab dan dhabitul sodrnya. Jadi beliau itu mencari hadis tidak sembarang, sehingga hadis itu sudah ketika diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim, maka itu sudah kita vonis memang hadisnya ini bersanad dari Rasulullah. Karena beliau itu mencari hadis kepada para sahabat yang sudah hafalannya sudah kuat dan sudah ulama yang sahabat yang sudah masyhur, baru beliau itu meminta hadis yang diriwayatkan oleh Rasulullah. Ada suatu cerita bahwa ketika Imam Bukhari itu meminta hadis, datang suatu ulama datang kepada seorang sahabat yang sudah sepuh, ya, hanya meminta satu hadis, ya. Tanya ketika beliau bertamu di dalamnya sahabat tadi, menunggu di luar, akhirnya Imam Bukhari itu melihat sahabat tersebut, ya, melihat orang yang diminta riwayatnya tadi itu, melihat dia itu makan, dahar, ya. Melihat perawi tadi itu dalam keadaan makan. Akhirnya ketika beliau itu makan, lalu ada kucing yang menghampiri kepada beliau. Ada kucing yang menghampiri kepada beliau. Sehingga di situ Imam Bukhari memandang dan meneliti kepada orang tersebut. Karena termasuk orang-orang yang sepuh yang sudah memiliki banyak hadis. Sehingga Imam Bukhari itu ingin meminta riwayat dari beliau. Imam Bukhari di waktu itu melihat perawi tadi itu makan, lalu di situ di sampingnya ada kucing yang ingin meminta nasi kepada perawi tadi. Ya. Akhirnya perawi tadi itu keluar dengan membawa ikan, ya, membawa ikan memancing agar kucing tadi itu tidak bersama beliau di waktu makan. Akhirnya kucing tadi itu dengan diberikan nasi, ya, dipancing agar keluar, lalu pintunya ditutup. Akhirnya kucing tadi tidak bisa masuk dan tidak bisa berdampingan dengan sahabat tadi. Paham? Ya. Jadi beliau ketika makan, ketika dahar, bahwa di situ ada kucing, ya sering kan biasa ketika kita makan banyak kucing yang menghampiri kita, apalagi kita waktu misalnya makan ikan, ya kan banyak di situ kucing kadang menghampiri kita. Ya. Kita membuat siasat gimana sekiranya kucing itu tidak bersama kita. Akhirnya kita mengakali agar kucing itu keluar, dilempari dengan sesuatu, akhirnya keluar, lalu pintunya kita tutup. Ya. Ini beliau Imam Bukhari menyaksikan hal itu, ya. Lalu Imam Bukhari tidak mau mengambil sanad dari seorang sahabat tersebut. Ya. Padahal cuma hanya memberikan atau mengakali atau mensiasati kucing agar tidak makan bersama beliau. Akhirnya Imam Bukhari itu tidak mau meminta sanad hadis kepada seorang tersebut. Itu saking telitinya Imam Bukhari dan Imam Muslim dalam meminta riwayat dari para sahabat-sahabat yang sudah sepuh. Sehingga apa? Sehingga hadisnya yang ditampilkan Imam Bukhari itu pasti bersanad langsung dari Rasulullah. Ya. Itu saking teliti dalam mencari hadis.
Jadi karena dalam periwayatan hadis itu tidak sembarang kita terima, ya. Karena istilahnya ada hadis maudhu, ya. Hadis yang buat-buat. Hadis maudhu itu hadis yang buat-buat. Ya. Ada kalanya hadis dhaif, ada kalanya hadis sahih. Hadis sahih itu ya bersanad langsung dari Rasulullah. Jadi Imam Bukhari ini ketika meneliti hadis, menerima riwayat dari sahabat-sahabat ini, dari fulan, dari fulan ini, beliau itu harus meneliti apakah benar ini memang sudah sesuai dengan ilmu yang dia miliki sehingga dia terkenal dengan orang yang faham dalam hadis. Jadi saking telitinya Imam Bukhari dan Muslim, beliau sangat berhati-hati dalam menerima riwayat dari sahabat. Makanya oleh Syekh Zakaria menampilkan nanti pembahasan di belakang menjelaskan tentang hadis-hadis yang sahih. Dan juga ada sedikit yang hadis dhaif. Ya. Wa alam annal ulama min ahli hadis wa ghairihim jawazul amal, akan tetapi bahwa semua orang alim, ulama dari golongan ahli hadis atau yang lainnya, mereka memperbolehkan untuk mengamalkan dengan hadis dhaif. Tapi tujuan mengamalkan dari hadis dhaif itu dalam konteks apa? Yaitu fi fadhailil amal, dalam masalah keutamaan dalam berbuat kebaikan. Jadi memang hadis dhaif itu tidak boleh kita kerjakan, tapi kalau dalam masalah ibadah maka itu boleh. Oleh karena itu wa ma'ahada fa ini aktasir 'ala sahih. Oleh karena itu beliau mencukupkan dalam kitab ini dengan menampilkan hanya hadis sahih. Wala adhkuru ad-dhaif illa fi badil ahwal. Dan beliau tidak menampilkan hadis-hadis dhaif kecuali nanti hanya sedikit yang beliau tampilkan dalam kitab-kitab ini. Jadi ini hanya akhir dari muqaddimahnya beliau dan sanjungan beliau kepada Rasulullah dan meminta sandaran kepada Allah agar kitab ini bermanfaat kepada talibul ilmi, mudah difaham dan mudah dihafalkan. Wa 'alallahi al-karim tawakkuli wa i'timadi wa ilaihi tafwidi wa istinadi, kata beliau, hanya kepada Allah kami berpasrah. Jadi memang kita pasrah itu kita pasrahkan semuanya kepada Allah. Wa ufawwidu amri ila Allah. Kita pasrahkan semua masalah kita kepada Allah. Ketika kita sudah pasrahkan masalah kita kepada Allah, insyaallah masalah sebesar apapun, masalah sesulit apapun, kalau kita pasrah kepada Allah maka akan dimudahkan oleh Allah. Lepas pasrah itu gimana? Pasrah itu menerima sesuai dengan takdir Allah. Pasrah. Kita kembalikan semuanya kepada Allah. Dan juga beliau meminta kepada Allah untuk selalu diberikan jalan yang baik dan juga dijaga dari golongan-golongan yang menyimpang dari agama dan orang-orang yang menentang kepada agama. Dan juga Syekh Abu Zakaria meminta kepada Allah agar digolongkan beliau dari golongan orang-orang yang takut kepada Allah haqqa tuqatih, dengan takut sebenar-benarnya kepada Allah. Dan juga wa yahdiyani bi husni niyat, dan mudah-mudahan beliau juga meminta hidayah, meminta pertolongan kepada Allah bi husni niyat, dengan sebaik-baiknya niat. Dan Allah juga agar memberikan semua kemudahan dalam kebaikan, wa yu'inani ala anwa'il mukarramat, dan beliau meminta kepada Allah agar selalu diberi pertolongan dalam mengerjakan semua kebaikan. Dan hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Jadi tidak ada kekuatan, tidak ada daya kita untuk menjaga dari maksiat,
Wala quwwata, dan tidak ada kekuatan kita untuk melaksanakan ibadah kecuali di situ didasari dengan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Dan juga beliau menampilkan wahadi fihris abwabi, dan yang kita bahas nanti ada 10 bab di situ menjelaskan tentang yang pertama, bab pertama menjelaskan fi fadilati tilawatil Quran, menjelaskan tentang keutamaan dalam membaca Al-Quran, wa hamalatihi, dan orang-orang yang menghafal Al-Quran. Nanti kita akan bahas dalam pertemuan selanjutnya, yaitu bab pertama fi atrafi fi fadilati tilawatil Quran wa hamalatihi. Dan beliau juga menampilkan hadis-hadis sahih, menampilkan pengambilannya dari Al-Quran, bacaan yang bisa fadilah atau min fadilati tilawatil Quran, keutamaan dalam membaca Al-Quran, dan di situ orang yang menghafalkan Al-Quran. Dan beliau akan menyebutkan semuanya di bab-bab selanjutnya. Mudah-mudahan kita bisa istiqomah dalam mempelajari kitab ini dan bisa mengamalkan apa yang ada dalam kitab ini. Ala hadin al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa sahabati lana bidinina. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa sahabati lana bidinina. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa sahabati lana bidinina. Al-Fatihah. Ar-Rahman.